Kunjuk dumateng panjenenganipun sagung para rawuh. Kagung miwah putri. Sederengipun pinanganten putri sowan tumuju wonten ing sasana adi niki sawetawis badhe kula aturaken menggah rerenapaning adicara. Awit saking mriku ing sadhikala suwa mugi tansah manggih kamulyan. Kabiwada pengeling Santi Mulyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sadaya. Mliginipun ingkang hamengku gati Bapak Sukirno saha Ibu Sukamti. Ugi panjenenganipun kadang pisan sutresna Bapak Muhammad Nasihuddin saha Ibu Astuti. Kadhiti wonten ing wanci punika kula lan panjenengan sadaya tasih saged makempal manunggal wonten ing papan punika kanthi gumelaring kabagas kuwarasan. Nenggih kadhiti wonten ing dinten Rebo 23 Februari 2021 panjenenganipun pepunden kula Bapak Sukirno saha Ibu Sukamti. Kepareng bading ngayahi dharmaning sepuh miwaha siwi ya Mahardya Suta. Nenggih punika ta kusumaning ayu Devi Noviati kalian Bagus Ahmad Alvin Ma'arif. Mugi kalilalana kala ngadeg wonten ngarsa panjenengan sadaya. Kula sugeng mukti aji saking RICK Production ingkang dipun pangarsani dening Rai Mas Priyo Handoko. Umpamiya kawula tebih cinaket sinar ngeraket dumateng panjenenganipun keluarga agung Bapak Sukirno saha Ibu Sukamti. Kula kadhawuhan sampun minangka jejering pambyawara ingkang kebadhe-badhe angeneraken menggah rerenapaning adicara pahargyan payuhan prasaja ing siyang punika. Ingkang sampun kalantam lan karajik dening para kuwangsa ingkang tartamtu kewala. Tinar buka suwangi sakmo jelmanten putri kang mijil saking bale mayang arung kepareng badhe manjing ing sasana rinengga. Kalajengaken suwaning sirat mojo temanten kakung tumunten kaadane menggah upacara panggih penganten. Binurwakan pasrah pisang sanggan. Panggih kembar mayang. Tukar gantalan ranupada sindur binayang. Ugi samangke kepareng badhe kaadani menggah upacara adat kerobongan lan pangabekten. Dene saparipunanipun samangke kepareng badhe kaadani menggah upacara raos syukur dumateng ngarsaning Gusti Kang Maha Agung kanthi waosan donga. Ing samangke kepareng badhe kaadani menggah atur beksan
dampyong paryanung ingkang badhe katraken dening keluarga ageng RICK Production. Nenggih para rawuh para warga kagung mewah putri kang satuhu kawula bedhosi. Mugi-mugi pahargyan prasaja ing siang punika purwa madya wasana sageta kasembadan nirbaya ing sangsaya. Dene pahargyan prasaja ing siang punika sinengguyung kadang-kadang campur sari RICK Production Tricik Audio Sound System Eva Sekarlawu Jurubahes RICK Live Streaming R Production Ugi kawula saking Sanggar Mukti Haji makarya sarengan kalian RICK Production. Lenggih para rawuh ingkang satu kinabekten mekaten menggah rataman ngadicara ingkang badhe kalampahaken ing aripa hadyan punika nuwun. Bapak Ibu para hadirin sekalian, marilah acara kita pada pagi hari ini kita sama-sama awali dengan membaca umul kitab Suratul Fatihah. Dengan fadilah karomah Suratul Fatihah, semoga acara dari awal hingga akhir senantiasa mendapat kelancaran dan berkah, dan semoga pandemi yang masih menimpa di negara tercinta ini segera berlalu dan kita bisa hidup normal seperti sedia kala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadiniyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bapak Ibu para hadirin sekalian, dengan fadilah karomah suratul Fatihah kita sandarkan segalanya kepada kemurahan Allah yang Maha Agung. Lenggih para rawuh ingkang satuhi nabekten. Uspikantu sasmito saking panjenenganipun dening para kadang panitia. Dinten temanten putri wis paripurnanggenipun welas wadana ngati sarira. Kapan sedaya badhe manjing sasonadya sasana wisuda tama. Lamun to gandanipun wonten ing arya prahargan puniki kadya sekar kang puspa warna ing taman. Rep sirep sidem permanem tan ono swabawaning walang arisi gegodongan tan ono obah kang kapiyarsa hamung swaraning pradonga angrangit lumantar ungeling ketawang puspa warna punika toko sumaning ayu Devi Noviati ingkang mijil saking bale mayang arung ya ing Panti Busono Kakandi Mijil dening panjenenganipun Kanjeng Bapa Sukirna saha Ibu Sukamti Pinanganten Putri Kusumaning Ayu Devi Novianti ngagem Busana kebaya landung sinulaming benang kencana hangagem sangsangan puspita rinunce ing ukelira diumiba dodo anggenipun lumaksana sapecak mandeg satindak tumoleh Samarga marga hanamung nyenyadong nugrahaning Gusti kang Maha Kawasa. Mugi-mugi anggenipun mangun bale wisma. Sageta mangku bale wisma saprayogining kulawarga nenggih kulawarga ingkang mawadah warohmah bangun. Kulawarga ingkang sakinah nenggih para rawuh wis prapteng unggian ingkang tinuju sirat mojo temanten putri kusumaning ayu Devi Noviati wis jumeneng ing ngarsanipun sasonadya sasana wisuda tama sanajan kaampingan dening panjenenganipun ingkang Rama saha Rena nanging ing wadaya kaya-kaya semuku jiwa
Kadya hangrantu praptaning satriya muda kang dadya gegantilaning palakrama nenggih Bagus Ahmad Alvin Ma'arif nenggih prawuh mekaten menggah sawaning jerat maja temanten putri kang mijil saking tepas wangi manjing ing sasana adi nuwun Para rawuh ingkang satuhu kinabekten tumapak dijara salajengipun wis dumugi wahyaning mangsa saking panguwasaning Gusti Allah ingkang Maha Kawasa siratmaja temanten kepareng badhe ngadani adat widiwidana nenggih lampahing tata upacara panggih pengantin gadrag Surakarta Hadiningrat lamun to kacandra kadya Cantoko kang munya ing wareh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebat asma Allah ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Temanten kekali kepareng badhe ngadani adat widiwidana upacara panggih. Pinurwakan menggah pasrahing pisang sanggan sedahayu. Saring juru ambil pisang sanggan saking kadang besan Sutrisno Bopo Muhammad Nasihuddin soho Ibu Astuti pisang sanggan sedahayu minangka sarana panggih ing siratmaja temanten kekalih mugi temanten kekalih anggenipun mangun bali wisma saged topi kantuk rahayu rahayu manggih basuki wis paripurna ngadane menggah pasrah pisang sanggan sedahayu saking keluarga agung kadang besan Sutrisno kepareng badhe kaadane menggah upacara panggihing sekar mayang Kalpataru Jaya Daru Dewa Daru sekar kembar mayang sekar wis hangare kembar kembar podo mayang sekar pinangka pratandha dene pinanganten kekalih wis kembar tresnane kembar karsane kembar prasetyane uga kembar TKT minongko
minangka pratandha kang sarwa kembar. Punika Sri Atmaja temanten kekalih estu anggenipun mangun bale wisma. Sageta sareng-sareng manggih kanugrahan kabegjan wiwit ing donya ngantos dungkung kining delahan. Juru ampil sekar kembar mayang uspur anggenipun nindakaken jejibahan dene salajengipun Sri Atmaja temanten kekalih kepareng badhe kaadani menggah upacara panggih temu penganten. Para hadirin sekalian, baru saja kita saksikan upacara adat untuk mengawali dari prosesi panggih temu penganten dengan penyerahan pisang sanggan dan pertemuan dari Wahyu Judu yaitu kembar mayang. Nggih para rawuh ingkang satuhu kinabekten Sri Atmaja temanten kekalih teng arsa ngadani upacara panggih. Apa dawertinipun panggih? Nun inggih pangudi gambuing penggalih. Mila mboten mokal kang sawiji jejering putri. Kang sawiji jejering putra wis manunggal cipta rasa miwah karsane pinesti dadi jatuh kramane. Saya caket tindak ira Sri Atmaja temanten kakung. Tumuju wonten ing papan ingkang tinuju nenggih ing sasana panggih. Dene temanten putri sigra mandeg sawetara. Kekalipun sami apagut tinggal tembu ing catur netra catur wus hangarani papat netra mripat. Nulya kumlawi penganten putri mbalang gantal ingkang kawastanan gondang kasih datan saronto. Penganten kakung gatimbalang gantal ingkang kawastanan gondang tutur. Para hadirin baru saja kita saksikan upacara lempar gantal yang mana tadi Mbak Devi melempar gantal duluan terhadap Mas Alvin. Ini membuktikan oh ternyata Mbak Devi itu naksir duluan Mas Alvin. Usparipun ngadani tukar gantalan kanthi bombong ing manah. Ingkang punika kepareng badhe kaadane menggah upacara ranu podo. Ranu wis hangarani toya ya warih podo ampean ya suku. Punika suka pelambang dumateng Sri Atmaja temanten putri. Kedah bekti tuhu mring guru lagi nenggih Bagus Ahmad Alvin Ma'arif. Datan wigah wigih kusumaning ayu Devi Noviati hangampil sekar setaman. Kasiramaken ing padhanipun putra temanten kakung suka pralambang ngicalaken sukerta manggih raharjo. Katon kampul-kampul kumambanging sekar setaman tri warna. Tri wis hangareni telu warna rupa. Nenggih melati mawar lan tenongo. Tukar gantalan ranu podo sampun kaadani
kanthi rahayu widodo kalis ing sambikala. Salajengipun temanten putri Sigra jumeneng jinajaran ing sisih kiringipun temanten Kakung. Ingkang salajengipun sirat mojo temanten kekalih. Badhe sinekeban sindur ingkang warna retna lan seta dening panjenenganipun Ibu Sukamti. Sindur ingkang warna retna lan seta suka pratandha retna werdinipun wani seta suci dene Sri Atmaja temanten kekalih badhe tinuntun ing margining kalersan mugi tansah sirik ing kadurakan. Nggih para rawuh ingkang satuhu inabekten mekaten menggah upacara panggih temu pengantin dene salajengipun upacara sindur binayang ngiras pantes kaadani menggah upacara kirap pengantin nuwun. Bapar raos syukur hamba bar raos syukur awit dumawahing wahyu jejodohan nambut guna talining hakromo hanatas ilining narmodo lumban wonten ing jagating bebrayan agung. Sinten to kang sinekeban sindur dening panjenenganipun Ibu Sukamti. Punika to kusumaning Ayu Devi Noviati kalian Bagus Ahmad Alvin Ma'arif. Mawi sindur ingkang warna retna lan seta. Sindur punika saking tembung sindu lan ra. Sindu wagging siripun saking tembung bindu ingkang ateges parih utawi toya.
Rapa nika kanugrahan nenggih toyo ingkang mijir saking angganipun putra temanten kekalih. Minangka pratandha pikantuk nugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa. Nenggih samangke putra minangka gegantilaning palakrama. Uju ing sindur kakanthi dening panjenenganipun Bapak Sukirna. Kanthi asesandi ing ngarsa Sung Tulodo. Dene temanten kekalih ing madya mangun karsa tansah nulat dening ingkang pinundi nenggih Bapak Sukirna. Dene Ibu Sukamti kedah tutwuri Handayani. Ugi panjenenganipun kadang besan Bapak Muhammad Nasihuddin saha Ibu Astuti. Tansah jumurung puji pudi Astuti. Dumateng Sri Atmaja temanten kekalih. Mugi-mugi anggenipun mangun bale wisma. Sageta mengku bale wisma saprayogining kulawarga nenggih kulawarga ingkang sakinah mawadah lan warohmah. Nenggih para rawuh ingkang satuhu kinabekten. Mekaten menggah upacara panggih temu pantin iras pantes kiraping Sri Atmaja temanten kekalih. Satuhu kinabekten. Salajengipun Sri Atmaja temanten kepareng badhe ngadani adat widi widono adat krobongan. Nenggih samangke kepareng badhe kaadan menggah upacara pangkon bobot timbang. Lampun to panjenenganipun ingkang hamengku gati hanamung tansah jumurung puji pudi Astuti munggih tansah manggya mugi rahayu. Thank you.
Sri Atmojo temanten kekalih kapangku dening panjenenganipun ingkang Bapa Sukirna. Sineksen Ibu Sukamti, kados pundi aturipun Ibu Sukamti kalian Bapa Sukirna? Podo-podo abote bu, ora eneng anak mantu, ora eneng anak mantu. Kabeh-kabeh wis dadi anake dhewe kabeh. Supaya podo ngangkat rejeken neng kang enteng. Nenggih, temanten kapangku dening panjenenganipun Bapa Sukirna dite panjenenganipun boten badhe benten-bentenaken pundi putra mantu lan pundi putra piyambak sedaya kaanggep sami. Wosipun boten badhe emban cindhe emban silakan. Salajengipun panjenenganipun Bapa Sukirna kanthi asta kekalih tinumpangaken wonten ing pamidhanganipun putra temanten kekalih kanthi ngadani upacara tandur pengantin tandur jero winisuda palakrama. Mugi temanten kekalih jenak anggenipun lenggah anggenipun mangun bale wisma mugi tansah mangya widodo tir ing sambikala. Nenggih para rawuh ingkang satunggu kinabekten salajengipun Sri Atmojo temanten kepareng badhe kaadani menggah upacara asok guna dana kaya. Dene temanten kagung sampun hangasta tilang lampus kapulaga isi uwas ketos Jawa miwah harta receh kasuntak ing pangkonipun ingkang garwa tinadhaan mawi sindur ingkang warna ritna lan seta suka pelambang dumateng Sri Atmojo temanten kagung kedah sok tanggel jawab poin pakarti paran dene kala suwau kusumaning Ayu Devi Noviati anggenipun nampi datan wonten ingkang marebel supa pratandha ing tembe badhe dados garwa ingkang gemi setiti nastiti lan ngati-ati liripun saged ngobetaken guna kaya asilipun ingkang kakung. Salajengipun guna kaya kepareng badhe kasowanaken kapasrahaken dening pengantin putri dumateng Kanjeng Ibu Sukamti mbok bilih sageta kawedhar wijiling lesan. Ibu punika kula titipaken dhateng panjenengan Ibu mugi sageta ngenteng-entengaken anggen panjenengan kula wentah kula Ibu dene samangke hamba bilih dalem mbetahaken mila kula pendhet pangsel malih Ibu. Iya ya nduk nggih, puji pandungane Ibu. Muga-muga nggenira mangun bali wis mau pinaringan rejeki sing akeh kalan barokah ya nduk. Ora liwat donga pangestune Ibu. Muga-muga pinaringan rejeki sing akeh kalan barokah ya nduk. Nduk, yen wis dadi wong mulya, aja lali marang wong tuamu. Aja lali marang maratuamu, sedulurmu lan marang sepadha-padha ya nduk. Tumrap 2,5% kanggo wong sing butuhake ya nduk, kang pungkasan nduk, aja lali karo MC-ne ya nduk. Wis kaadan menggah upacara asok guna kaya kacar kujur. Salajengipun kepareng badhe kaadane menggah upacara dahar kembul ya dahar klimak. Dahar wis hangaran nedha kembul sesarengan. Punika samangke suka pratandha dumateng Sri Atmojo temanten kekalih. Mugi sak yek sak eka kapti manunggaling karsa
ngandayani marganing mulya. Sekul kinepel kepel dening temanten putri, dening temanten putri paring dulangan dumateng kemangan katung ingkang kawastanan asih kanthi sih sutrasnanipun temanten putri. Dene salajengipun temanten kakung Bagus Ahmad Alvin Ma'arif paring dulangan dumateng temanten putri suko pralambang asuh dene penganten kakung minangka imaming keluarga. Salajengipun kanthi sesarengan dahar kembul, dahar nedo kembul bebarengan menika lambang asah dene kadosipun sepertinya Mbak Devi dengan Mas Alvin dari tadi pagi tidak sempat sarapan. Ketinggalipun panti radi katok anggenipun dahar lan dedulangan. Nenggih para rawuh ingkang satuhu kinabekten. Salajengipun kaadaan menggah upacara ngunjuk tirta suci tirta wening. Saparibonanipun dahar kembul sesarengan menika kangge ngicalaken sreting dedaharan ing samangke temanten anggenipun mangun balewisma ugi wonten sedaya perkawis kedah dipun adepi ugi tansah saged rampung kanthi weninging penggalih kanthi weninging manah ingkang saengga saged tentrem gesangipun tansah nengenaken kasobaran. Nenggih para rawuh mekaten menggah upacara adat kerobongan. Sriyat mojo temanten us jengkar saking panti palenggahan kengarsa sowan ngabyantara sumungkem dumateng panjenenganipun ingkang pinundi apa to darunani imun nalikanipun tasih alat kagadang-gadang kagulawentah mugi dadosa janmo kang utama. Nenggih sriyat mojo temanten kekalih kepareng badhe sumungkem dumateng panjenenganipun ingkang pinundi. Sigra tumunggal konjem pertiwi wadananira kanthi asta kekalih sinembah ing jengku ingkang rama ibu. Rama ibu pepunden sayekti katampiyo sembah bekti kula pinanganten kekaliyen kajawi ingkang puniku sembah nuwun tanpa
upami wiwit ing guwa garba jiwa ragane sun Kanjeng Rama pangukirnya gula pundhak tegeng nambut polo kerami boyo welase hambo sumungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Sukirna saha Ibu Sukamti. Salajengipun silat mojo temanten agi-agi sowan ngabyantara dumateng panjenenganipun ingkang pinundi nenggih Bapa Muhammad Nasiuddin saha Ibu Astuti. Hamba bilih sageta kawadhar wijiling lisan panjenenganipun Kanjeng Bapa saha Ibu kanthi rerepen. Putra ning sun penganten sarimbit ing sun tompo sembah bekti nira gawe bombong nrenyohake tulus sajroning kalbu pangestuku tampanen nuli puji pandonganing wang manggio rahayu dene wajibe wong tuwa gula wendah netepi dharmaning urip titipaning pangeran nenggih para rawuh para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu dahat sinudarsana mekaten wis paripurna menggah upacara pangabekten sungkeman silat mojo temanten kekalih dumateng ingkang pinundi Bapa saha Ibu ateges upacara adat widiwidana sampun dumugining purna. Para hadirin sekalian yang berbahagia, selanjutnya panjenengan semuanya akan dimanjakan dengan sebuah tari tradisional
Tari tradisional ini adalah melambangkan ungkapan bahagia untuk menyambut kehadiran para tamu agung semuanya. Kita kemas dengan upacara Gambyong Parikonom yang akan dipersembahkan oleh RIC Kia Production bersama Adinda. Dwi Putri Utami dan Siska Dwi Jayanti. Dan ibu bapak, para hadirin sekalian, inilah persembahan Tari Gambyong untuk Anda semua. Thank you.
Ya, Bapak Ibu, tepuk tangan untuk penari kita, Dwi Putri Utami, sarjana ekonomi, dan Adinda Siska Dwi Jayanti, sarjana teknik. Itulah persembahan tari Gambyong untuk Anda semua dari RICK Production. Dan Ibu Bapak para hadirin sekalian, tentunya ini adalah sebuah kebanggaan kita semuanya. Kita senantiasa masih tetap melestarikan budaya yang berada di bumi Nusantara. Ibu Bapak yang berbahagia, mohon izin sebentar. Mari kita sama-sama hantarkan pengantin berdua dengan iringan doa. Dan mohon kepada Bapak Ibu untuk sama-sama menengadahkan dua tangan kita. Kita bermunajat kepada Allah yang Maha Agung. Kita hantarkan pengantin dua berdua dengan iringan doa secara Islami. Adapun bagi penganut agama lain, mohon menyesuaikan. Bapak Ibu para hadirin sekalian, mari kita hantarkan pengantin berdua dengan iringan doa. Dan kita sama-sama kita baca istighfar lebih dahulu 3 kali. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma alif bainahuma Ahmad Alvin Ma'arif wa Devi Noviati kama alafta Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa Aisyatur Ridha. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'al muqima sholati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma antas salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fa haina rabbana bi salam wa adkhilnal jannata daru salam tabaruk tarabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ighfirli wa li walidina walil jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat innaka ala kulli syai'in qadir. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi wa afiyah. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bapak Ibu para hadirin sekalian yang berbahagia, semoga doa kita diijabah dikabul Allah yang Maha Pemurah. Kepada pengantin berdua, Bapak Ibu dan panjenengan semuanya untuk berdiri, dan setelah pemberian ucapan selamat nanti dilanjutkan dengan sesi foto. Kepada Bapak Sukirno dan Ibu mohon berdiri, kepada Bapak Muhammad Nasiuddin dan Ibu mohon berdiri, dan pengantin berdua mohon berdiri. Bapak Ibu para hadirin sekalian, panjenengan kami mohon semuanya untuk berdiri, dan tiba saatnya kita memberikan ucapan selamat dan doa itu kepada kedua pengantin. Bapak Ibu cukup dengan salam rahayu ataupun salam namaste, tidak diperkenankan bersentuhan apalagi berpelukan karena masih suasana pandemi dan masih diberlakukan PPKM. Maskernya mohon dikenakan. Bapak Ibu para hadirin sekalian, untuk memberikan ucapan selamat dan doa restu panjenengan semuanya akan kami hitung sampai dengan 8. 1 2 3 4 5 6 7 dan 8. Jika Bapak Ibu punya hajat, pastikan RICK Production pilihan terdepan. Kami mohon aplaus yang meriah untuk RICK Production bersama Dimas
Priyo Handoko, ibu bapak yang berbahagia, terima kasih semuanya. Mohon maaf, saya pembawa acara adat Jawa Panggih Tepung Pengantin Sugeng Santoso dari Sanggar Mukti Haji dan bekerja sama dengan RICK Production. Mohon maaf atas segala kekurangan, terima kasih atas segala perhatian. Alhamdulillahirrahmanirrahim, mohon nur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbahagia untuk Mbak Devi dan Mas Alvin.